Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala sarafil anbiya'i wa mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabihi ajma'in Katan terman karahayun Awad sih pun kustiqamu hakum Allah subhanahu wa ta'ala Mugi tansah memayungi rawuh tenmahyaning baghyan ing wanci siang menika. Bapak Bambang Kasmanto ingkang winengku ing pakurmatan. Suwun kula ing wanci siang menika kula rinsaya dening Bapak Eko Handayani sekalian. Sampun kedawen matur wonten ngasanipun Bapak Parjanto sekalian. yang merika lengan menikau panjenengan ingkang kasuwun hanyali rani. Atur pulau ingkang sepisan, pulau kedawan ngatur salam lu jengi eko hantayani sekalian, kantili nambaran tunggu pamuji, mugika aturno popo parjanto sekalian, minggaheng dumateng poro keluargani pun. Jangan keping ingkang ongkok kalih, kula kadhawuh masaken temanten ingkang sampun jangkep sajudu nggih sampun ndadekaken ijab kabul rikala dinten Selasa Surya kaping 16 April warsa 2024 sampun ndadekaken panggih saha tata cara adat sanes-sanesipun lumampah kanthi luweng kalis egrepita nirwikara awit saking menika wekdal menika temanten kalih pasrahen borong angenipun ngenikan mituturishodidik lan ngglowentah merih lestari widodo. anipun jejodohan satmah saged bangun balewiisme ingkang sakinah mawadah warohmah. Buki muhan katalumen kula daura masen ubah rampe minangka jejang kebeng jejodohan. kangge tali ning katesnan antesipun kalih keluarga ingkang sami bepisahan. Mbok bilih dewa namung sapulo mung saged katampi kanthi suka tenang ning penggalih. Sa ing sajengipun, mbok pilih pahargian ing wanci yang menika ing mangke sampun kepareng paripurna, kula sapunyu temuli badhe nyun pamit mugi sakpenget kula keluarga ageng Bapak Parjantos sekalian tansah ginanjar kawilujengan. so lampah kula sapangombyong tansah kinanti dening Gusti Kang Maha Agung wilujeng sak marga-marga pinanggih kalian keluarga kanthi sukorno Makaten Bopo Bambang Kasmanto anggen kula matur samasaken so temanten sekalian wonten ing ngarsa so panjenengan <tuh> Klong leng lono kathah kekirangan saha so kalepatipun kula nyuwun agunging samudra pangaksama Bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.